Mbak nganu, masake. Kati bae mata-mata gimana nih ku critane. Oke, kasus ya wae. Tibae tuan mulai itu enak kalau Anu tanaman ini. Bu, saiki nek arengan ene nonton-nonton hukum anu jajan apa saiki permen ta? kis. Ya. Kis niku mawon, tapi jangan anu rasa hati. Mangga iki. Nanti. Unjuk rasa iki, unjuk iki. Kang Darwini apa Kang Darwini? Jangan Ngambek dong. Berarti muwes wae kan wae. Jangan ngambek kosong. Awake mergo sesuk iki kene ngeluh. Mbak Nur ini wis ah. Belum ya? Bangun ya. Permen kis. Bangun ya. Saat kan Mbak. Pengen ada kata-kata biasa. Nduk anu. Merah, kata-katanya seru. Ngaplang kita. Lah ya aku lek kok dereng. Dalu Boten. Boten. Oke, kis yang ceri. Tapi ya ana licike deh. Ibu ora gendut. Itu. Wah, lah nek gitu. Tapi lek liyane Guse iya. Sing wangi dhewe kan bojone wae. Lah ini iki. Niku kisah nyata lho kan tak pegang to, Gus kan 1 2 ngono to. Panjenengan milih sing pundi Gus kan kula terus ngeten. Aku tak sing ngisor tapi sing kene. Sing mendhet kan niku napa kula sing mendhet. Ternyata semua jawaban sudah ke ini. Plek satu-satu nek saya pribadi nanti enggak akan dikasih tahu. Apik ning ora sarita. Oh. Nggih. Nah, sapa jenenge sing tono kambek bojone iki. Ah. Iku padha lho. Jadi ya bojone kreatif. Entuke. Coba bayar. Si tak setrume bae dulu. Oh. Kaya wis gandeng to. Lek tono kae support bojone ya sangat kreatif. Entuke bojone lho sangat kreatif kan. Berarti kan nyepot bojone kekuatan deh ya kan. Tapi kalah titik yang gedak. Dan Main sama Mbak. Tapi saya itu pertempelan itu kita nendingane kalian wong sumpah ngepak sagesan. ngene iku wae. Tapi nek mboten rasane kecewa mboten sing kula biyane panjenengan niku lho lah kok enjane kok lho. Kalau masuk Allah ya Allah. Lu campur mumet. Oh mbak sing dereng Mbak Nur kali panjenengan. Sing tenan. Satu-satu. Ini tau mau duduk Teman mampiri anu Cak Tik kan. Ngampiri Cak Tik. Kula sing milih dalan sing tiyuk ya Pak lewat Jogja kula ngoten. Oh iya, jodok saja. Jodok saja nggih lho. Lah ku panas. Jodok Jawa seneng jodok saja. Nggih. Seru pastine. Langsung to the point ngoten lho Pak Deng mboten ditunda-tunda ya kula tiyake sak-sak ngoten. Ya, satu sampai keliru. Keliru dino. Mboten sampai iku kira lagi teko. Nggih to. Sesuk ae saiki persiapan kembang kare. Kembang-kembange siap nih. sampai Wis kok semangat. sampe engko ya sing dibahas kono ya sing kae kok ngagek. Engko nganu ngadeg. Udah ya ambruk. Anu dicek nek uget-uget iki. dilarang bojone bakal pulo mah. Panjenengan anu ayame niku napa giana sampean? Malah jane boten niku lho negara. Lho, kok malah istrine kan. Wes sangat. Jadi kengkok-kengkok nggih niku. Oh ya Allah. Jenengan lihat anu ngangkuke nggih uangan, Mbak. Kula namung tumpeng ning wau. Mboten. Jane mboten nggih. Tumpeng kan Jane ya mboten. Mboten kula masak nang
Gempal kita. Gempal. Ambruk. Lah bocah iki ambrol Pak De. Lah itu kan anu kasih merep-merep Mas. Jadi itu ki laku sing ngisor iki. Kadang diukrik-ukrik ngono Pak De. Pecah. Mudah munggah. Mumbul. Mumbul. Boten kok brol boten. Dadi Ajaib kan, ya kan? mumbul. Kadang diukrik-ukrik ngono niku. Lah nggih, ajaib. Niku unek-unek lho. Enten napa niku? Saya nopo pripun ngoten. Jadi itu Saya mumbul. itu ceritanya nutol arep nutol rezeki. Amin. Muarak. Blok yang rezeki to nek angel metu tatanane kok dipek. Meneng ngoten digoreng ngantosan Kalau tengah, tinggi itu duduk ini bilang kok itu yang cilik ini, bucel. Jadi digojel ada ngomong gitu. Kalau jumlahnya rampung. tapi nggak cara baca itu melek yang paling itu. Boleh kurang apa tidak? Tapi dan Nah, kisnya di anu taruh sini dupa dulu. Belum waktu nih. Nggih, Mek. anten kata-katanya Bu ya. Oke, siap. Tapi sudah tunggu. Gara-gara ngeten lho, Dik. Itu mana? Kis harum wangi habis makan Pindah. tambah. Tuh dia mau kali. Urusan meneh. Apa? Mboten pun kemawon. Belum bener lho. Ora belum. Iki mau. Enggak. Wah, mantap iki gara-gara kis. Harum wangi habis makan gimana? Aduh, mulutnya. Ngono dari iki. Wis mantep. Ditutup sik. Oh, apa tuh gitu mudah? Oh, enak. Kok gelas? Naik gelas. Anu angka salam kenggene Abimanyu Gusti. Salamnya karo Gusti wae. Ini anu ya, Nggih. ini Bengkulu. Nggih, nang Bengkulu. Pirang dinar kowe, Pak? Buka jombe. Sak lek balekne ndero-ndero. Sak lek balekne lho, Pak. Balik nih dia. Aku mau dijemput Manawi. Siapa? Tangan. Oh. Nang Bengkulu. Hmm. Iya toh. Iya. Kamu bisa. Kok ketoke iki kok enak sesuatu iki. Kok. Seru iki. Bentar. Ada yang tumpangan oman. Tekuk sini. Ya Mas, kowe kan kontrol kok kae. Ya Mas, iki temu ini. Apa? Ya senawani. Ana wis pun Bengkulu. Oke, kok ngomong. Semua jatane Itu kayak jaranan ini. tapi posisi ini kan kok manggone kabeh tempe ngono. Enggak ngono. Ya lek gawe sambian. Nah, ini gini. Delok apa, Mas? Jaranan. Aku kerja itu kali ini. Jaranan. Nggih. Jaranan jalan Kena rumah sakit apa? Ya go kula, Gus. Lara napa? Lahiran. Oh. Boten kene Bima. Yo. Oh, sing mabeng iku. Mei. Adine Iksan. anak supi. Adine Iksan. Iksan. Mas tunggal. Tunggal Iksan. Tunggal. Kelahiran boten kene. Di sana sing lanang apa wedok? Wedok.
Dari apa? Prematur apa? Ya, prematurnya mboten. Saya nih loh. Iki yo ngaji lho kan. Iki ngaji. Ya ngaji alam. Ngaji awal. Jadi ini hati KPK sini hati jadikan ibadah. Dan untuk kita, jangan untuk ibadah, dijadikan ibadah. Jadi gue ngono. Oh, ngoten. Sarine tapi. Aku nyata. Asli nyata nih. Ngono kan ya. Apa jarene? Niki anu, Mbah Nur yen. Mangke dijenengan sampe. Napa niku? Nggih, panjenengan mengket mangke mubeng ya sewu. Satu tapi mboten saged. Ngomongnya iki nang mriko. Manut niki mawon. Oh, nggih. Oh, Oke mawon. iya. Nah, satu-satu mesti Aku kata-kata. cari yo. Di sini kamu aku cari Wis yo. pokoke karo dikot anu. Karepe lebih nyatu. Engko bene cari sebab iki tambah itu oke. Niate dhewe ya. Iki lak dumane do Gusti kula nyuwun pepedah. Mengke nek maca aku lagi seru. Niki yo jaluk pitungan kok ngono. Dua anak satu jenengan. Iki mendete Lurane milih sing karo yo, arep ingete tak kok yo. Yo, Mbak. Aku sama mirip-mirip kabeh aku. Iya, yang wapi aku. Walah ya cocok banget iki. Nah. Piturane bedane iki. Mak ketara lho, Bu. Sorry out. Wah, kan orang bengi Tapi yang ngono iki. nesu iki saiki malah sorry iki piye to kan iki aku. Nek kula mare jutan nih, Bang. Sesuai. Sumpah. Sumpah. Sumpah deh. Sumpah. Itu kejutan deh. Napa bener jenengan bener? Jangan oper no. Oper ya tadi. Ya kudune urus sing sitok kemari kok. apa kok? Waduh, tenang ya. Panjenengan apa? Tenang, Dek. Tenang ya. Waduh, Ora, pas. Lho tenang, Pak. Pak. Apa? Nana. Kare Ya kena lho jomblo kok sih. Ya ampun. Ya ampun ya. Ampun jujur nggih, Pak. Tak panjenengan apa Banor? Panjenengan apa? Banor tak apa? Sorry. Sorry. Baru semua bengi iki. Lolone. Karena so sorry lho. Cuma bayar kemana? Sorry. Jangan anu. Ngambek. Jangan ngambek. Terus jalan Oh, hatinya ya, jangan ini ngambek, sorry. sewat sorry. Oh. Berarti jalan hatinya jawabannya sorry gitu. Jangan sorry. Jangan kendor stres. Nanti terpaksa nih untuk Sing ngabruk kemana sing ngabruk. Gak sesuai sama mboten. Ya iki. Lah panjenengan. Kejutan tenan sampeyan. Nanti kayak gentas panjenengan apa? Diwaca. Nah aku sakit tekan rene, aku pinok. Pin pripun? Lah niku kengken buka ATM, Pak. Lah mulane pin lho. Berbahagia. Rumpin. Berbahagia. Masa iya berbahagialah. Niku nadi sini lho. Berbahagialah. Bisa Masa aku dikongkon berbahagialah. jenengan tuh. Barwangi berbahagialah, Matris. Barwangi berbahagia. Ya Allah mendapatkan syukurilah kali. Sekui. Kuwi apa? Kui. Sekali aja. Ayo dolan. Kui lah. Oh, ayo lah. Ayo lah. Ayo lah. Melo ae, melo ae. Melo ae. Jenengan apa, Mbak? Ikut sedih, Bro.
bukan rekayasa loh, ini pribadi Lah kula niki manut mawon. Baik. Panjenengan ngomong Mbak? Yes, sir. Yes. Yes, yes. Panjenengan apa? Boleh gemes, boleh cubit enggak? Apa iki? Kok dhisik mana? Waduh. Heeh. Sama saja mana ya ampun. Ampun. Ya ampun. Ya, mau ketawa Yang ini ketok-ketok. ya ampun loh. Dua kali saya kan. Iya. Yang ini ya ampun lor, yang ini ngerasa. Ya Allah ya Allah. Tapi anu loh, Bangga ikut sedih, Bro. Ini. Jomblo ya jomblo ya. Iya. tapi harus loh. Iya betul. Nanti aku yang surprise. Di sini benar. Dia orang baru dia bakal tanpa sengaja. Dia bakal Manut aja, Pak. Dayono. Lah